Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah niki nggih kula pramah-pramah lho. Sumarmin. Sumarmin. Ya. Cerita. Sebenarnya kita ini keluarga bisa ambil ke mas Di kegiatan gitu. dia maksudnya di mungkin nanti lah mungkin dia untuk dekat kesehatan mungkin dia ambruk pak mas pak ini Apa mriki niku begitu dikelilingi wono gitu Ki. dia orang Ana ganteng desane niki. dia orang ganteng Tapi nak musim hujan nggih ngono. Banjir napa itu? banjir kadang-kadang itu di banjir itu untuk banjir ageng mas melampam sakit mas aku Oh iki kali. dia larang tuh dia lapan ageng Kapan ageng. dia memang di tengah awas mas Awas iki. kita napa-napa mungkin lah ngesepi nangkon nonton pripon mas Aku bu hujan mriki ku nang mriko Bu. Nang wono. Lewat dalan iki Bu. sakit iku udah njok jalan ageng nika kita jalan ageng njok ngelan udah siapin itu jalan jalan nak jalan ini sakit tapi prihatin kalau padas prihatin Oh, pasti. iya Jadi niki pun omah terakhir iki. terakhir ini mas Pun anu Pak, pun. oh dia masuk terus Dan lagi ya menuju ya kampung terpencil, desa terpencil Jawa Tengah. Masuk deh. Sangat terisolir. Ini di tengah hutan ini ya. Sangat-sangat terisolir teman-teman. Ya, kita berjalan-jalan lagi ya teman-teman, menyusuri pedesaan-pedesaan yang ada di suku Jawa pedalaman seperti ini ya teman-teman. Kalian bisa melihat ya, sangat-sangat unik ya teman-teman. Nah, kita bisa melihat Mbah. Nah, kita bisa melihat teman-teman, berjalan-jalan menuju lokasi-lokasi
bersembunyi ya teman-teman. Nah, seperti inilah ya rumah-rumahnya ya teman-teman. Kalian bisa melihat ya teman-teman ya, suasananya sangat-sangat sederhana, alami ya teman-teman ya. Dan di sini ya berada di sore hari ya teman-teman ya, sangat-sangat istimewa ya teman-teman. Di situ juga ada pohon-pohon tebok dan pohon-pohon pisang teman-teman. Kita bisa melihat dan berjalan-jalan menuju perkampungannya teman-teman ya. Seperti inilah ya teman-teman, suasananya sangat-sangat unik ya teman-teman. Kita berjalan menuju lokasinya ya teman-teman ya. Dan ini banyak sekali kambing-kambing ini teman-teman. Wah, sangat-sangat istimewa ya teman-teman ya. Ini ada burung ini teman-teman, banyak sekali burung-burung ya teman-teman. Di sini sangat-sangat istimewa, dan di sini juga ada ya teman-teman ya. Mbah, ada mbak nganu ke mbah, gambar. Lagi turunnya nganu mbah, gini aman apa gini Mas Dwi? Oh, turunnya kene. Asal makanin apa mbah? Di piro mbah? Nggih ya. Gune bapak rak mati kabeh hek. Gune bapak. Mati. Iki cari aku. Oh. Ya bisa ya segede-gede mati ya. Oh. Iki tes kaya dari anune anak iki bapak paring Wis paring urip ya, Mbah. Segede balang ya apa jago ngono kae menjal man sujune konan. Ngan iki, Mbah, niki entok apa iki, Mbah? Biasa Jawa. Ya entok Jawa biasa. Oh. Ndak sing apa jenenge nak sing jumbo-jumbo ngono kae, Mbah? Niki rada setengah kaya putek-putek ngemban kuning ngono kae. Oh. Terus kira iki biasa. Biasa. Biasa Jawa. Nggonku ki pas ketok, Mbah. Ngingu entok, ngingu pitik ngono ki. Duh mati ya, Mbah. Pas kae. Heeh, pas kae. Ring kae ya. Heeh. Pitik wah pitik. Jago. Lha iki cacahe pinten iki, Mbah? Kuning 11. 11. Oh. 11 mek babone loro dadine 13. Babone tak pongpong ngocori sing Cilik-cilik. ya ndak meneh. Gue lah ngono. Nggonku ki ana piro ya wis agerekan-gerek sithik ya, Mbah. Ini ngo pirang-pirang bisa kena. Birang-birang le mati ya, Mbah. Mati. Aku arep ngingu ya ora. Anu. Ini yo lah. Nek ditung ke anu lho, nek ditung iki ra cocok. Ora cocok ya, Mbah. Makane ya, Mbah. Perangan anak didol. Didol mak plenyur. 50 lah. Tidak iki sak pakanan sak kanunane. Lah iya kandhani kok, Mbah. Seminggu ora cukup 100. 100 sik. Lah wong golek dedak larang. Dedak larang saiki ya, Mbah. Lah iku tuku 30.000 itu 20 kilo ya. Itu golek Mbah Min kontepen. Sekewat tapen. Itu kalau Pak Slamet ki mbok isi ora. Biasanya ini Pak D enten ora, Mbah? Ngene Pak Slamet itu. Lah iya ki kok bagur kono. Oh. Iki disi burung ora tak parani. Gune nganu, gune apa jenenge? Betul mina. Batu Mina. Betul mina ndak enak. Iya. Lah biasanya nak Iya tenganan. Kono ki nek nyelepe padha kaya ora. nak ora mau nyelepe, Mbah, ya, Mbah. Saiki do diselep Pak dhewe-dhewe san. Gune nganu, Mbah. Gune Mbah Kabul. Mbah Kabul we padha kekurangan tuku nang Birjo. Iya. Tuku Birjo aku ngene tuku Mbah Kabul lho 50.000. Oh, Wis tuku saka Birjo. Kabirjo. Oh. Kono kulak ke Birjo iki. Bapak ki biasanya nak golek ki ning kono nganu, Mbah. Ning kono. Iya nak nang nyelake padha ya nek kono nyelake. Nak anu nyelepke, nak rano. Ya. Aku isih nang jedak karo nyelepake ya tidak. Nggih ya. Ngenteni ngene kesuwen. Hmm. Lah kan tuku kae nambah kabeh iki sebenarnya sejune nang nek kono nek kulak ngono ya 3.000 padha wae. 3.000 wae. Saiki larang ya bele wong. Ora ono Ora nyelep saiki. Bengkok wis. Ada wis di apa
di toko kan kemarin nanti di toko depan samping Pak Tin itu. Oh, Pak Din. Depan Bogor di toko kono kabeh mereka nang toko Rauman. Rauman. Toko Pak Din, Hmm. pakan sapi. Pakan sapi. Yo wis, nak wis pakan wis kapiran sing dungu-dungu entok. Makah lagi kok Pak Din yo. Ngono ki ngapirane sing yo. Yo. Sithik-sithik Heeh, sing duwe entok-entok Kono kuwi. pakan sapi ya. Lah nak sapi sapine wakeh lah ngene Pak Din ki, Mbah. Tobi ya. Komporake kan nek ada dewe dilemu dewe nganu Iya. besaran ki. Nak besaran dilongkas ya, Mbah. Besaran. Lah Mbah gimana nanti ki, Mbah? Iya, iya tik-tik kan. Oh. Mas Dwi ning omah apa praimu, Mbah? Kompriko wae, Mbah. Nggih. Ya, Mbah.